Tiga napa? SMP. SMP. Niki tasih PAUD niki. Lho, to. Anu Pak pun minggah niki tahun niki TK kecil, Pak. Syukur ya. Seragamnya piye lek TK kecil lho? Mboten beto. Mboten beto. Kelas pinten mau? 3. Iya. SMP. Iya. SMP. Oh SMP. Nggih anu pun dangu lek ajar teng sanggar. Aku kan tau mantau to, Mbak. Empun. Udah lama belajar. Udah lama sih. Oh iya. Udah lama sih. Nggih, nggih. Iki adike pengen ngerti swantene jenengan. Oke. Adik. Niki lho Didik niki lho nggih. Iya. Iya, ayo Kak. Sekarang. Hah? Sekarang. Besok Kak, besok. Oh ya udah. Aku tak rono. Iki rekake ngancani. Iya salim sik no. Kaya pantes ae ora ayo. Masa aku sih. Mbak Yola, mangunggah rene. Enteng kuwi. Aja munggah dhewe. Sing ngongkon sapa? Kok cenangan mudune. Muduna. Masa duga kene. Mudune ayo. Alah. Piye cara ngunggah kene? Junjungan Mbak, enteng kuwi. Aduh wedi aku. Kuwi 2 kilo kotor kok ayo mungan. Junjung, enteng. Dan cucuk Kak. Cucuknya gak apa-apa lah. Sik, kowe iki Gak apa-apa. Kaya mbokmu kae lho bantingi aku. gelem ora, Nduk? Gelem mboten? Nyapa? Mboten, Pak. Gila, heeh. Aku apa gilani to? Ora gelem ya munggah dhewe cek lek ngono. Ayo. Oh. Sacili lho tiba. Saya wis munggah ping 3. Waduh. Pamer ora. Niki lho munggah. Iya. Dibawani apa, Nduk, Mbak Yola? Dibawa nih. Bawa no mboten? Bawa Mboten, napa mboten. langsung ngoten lho. Langsungan. Oh langsungan. Nggih. Oh, padha karo pakmu kuwi berarti. Iya, langsungan. Wis padha karo mbokane ya. Heeh to. Ora tau nggo pemanasan kok. Monggo diaturake coba iki Mbak Yola. Ya. Elak jas. Bapake pancen penggirong top, mboke penyanyi profesional. Profesional nopo? Laris lho Mbak Kune. Nggih laris mergo gembredeke kuwi kok. Sing ngajari sapa, Nduk Yola? Papa. Papa. Hah? Apa
Nyeluk pakmu iki piye? Papa. Terus ya nyeluk mbokmu kae, Mbak Unik kae piye? Mama. Mama. Oh, papa, mama. Terus piye? Iya. Mama lagi ngapa? Matun. Ayo. Lah papa kemana? Ngarit. Ya ora cekrok. Ayo. Tambah ono nduk aja mung papah ngono. Lah sinten? Papah gun ngono ya. Kok papa gun Mas Taslim lho. Gundul. Oh, gundul. Apik suarane kelas 3 SMP lho kaya ngono jan Nggih. nduk. Ayo. Cita-cita pengen dados napa, Mbak? Sinden. Oh, sinden. Nggih. Yes, muga-muga kasebatan ya. Sinden sing apik. Heeh. Serasa kaya mbokmu nyel-nyelan kaya turuno papahmu. Nggih. Iya. Heeh. Wonge alim, wah kalem. Iya. Iya alim. Alim. Angon limpe. Ayo iki calone sindene gelar pamayang iki, Sok. Ayo. Gas. Di gelar. Oh. Ayo. Kalau gelar sing mayang aku kan kari ngruwat. Ayo. Karo dikuyo-kuyo yoga ngono ae. Mbah nang lekas Mbah. Ayo. Ayo. Ayo Dek, yo lah terusno Cahayu. Wah, apik tenan iki Cahayu. Por lenggah nyuwun tepuk tangan untuk anak kita Yola yang luar biasa. Salah satu siswa Madangkara. Nduk, Nenek, Nduk. Generasi penerus. Iki Om ki yo ternyuh karo sampean. Ha, iki minangka tandha tresna. Neng kono SPP-ne pira ta neng kono kuwi? Neng kono lho, Madangkara lho. SPP-ne pira ben sasi ora ngerti. Enggak tahu. Ya 50.000 neng kono SPP-ne. Ya, petang sasi. Akeh ora? Akeh ora? Gumun ora? Gumun, gandeng kowe gumun ra sida malian. Lah gumun nek ngerti dhuwit iso. Ayo nya. Ketoke nang Pak Mbok ora tau Sik, dikek. ya apa sik kudu jelas. Ya apa aja dikekne pakmu. Ndak nggih tuku tas engko malan. Oh, tas wis dilem kok. Ya apa? Ya apa? Tuku apa ora tau tuku tas. Nggih. Akhir suwek dilem. Cak iki lho, Cak. Cak Cak. Iki lho nggih tuku make up. Heh? Kowe ki SMP. Aja make upan sih. Saya kan penyanyi. Loh. Iya, oh alah. Kowe yen pas nyanyi. Oh iya, yen pas sekolah rasa make upan ya. Mboten. Kaya mbokmu dhisik iki SMP make upan meteng sik to ora urung ya. Nanduk Cahayu, nggih tanda tresna ya. Suwun. Yang sami-sami, wah jan luar biasa Eh salim kabeh sih, salim. Salim karo ibu. Nah. Ya. Jan pintere. Minta kaya apa marane wong tuane iso. Lah iya to. Lah. Iki. Yes. Ini Mas Salim. Alah. Asline tuwek kowe kok iso gelem ngambung tangane. Lah gede kono lho, Pak. Biasane kan sing cilik ki nyayang tangane sing gede ngono. Heeh, wah. Dadi kula nyayang mriku ya wis Mbak Kuni, luar biasa. Sulek kene kurang sinden ngono tak jak lho ya. Siap ya. Sinten sing dijak? Sing niki napa mboke? Mboke nggih apa ora. Ya anake sing Wah, kaya ngono. putrane to. Ayo. Nggih. Ayo. Ku karo bapake ra oleh. Lah Karo papake ra oleh. Lah enten napa kok ora? Lah papake kan ngerokok. Anake kan ora seneng lek bapake ngerokok. Oh iya toh? Heeh. Ora seneng. Bapakmu ngerokok enggak boleh? Heh? Oh iya, gur klecam tok lah. Heeh ngono kuwi. Padha pake ya takoki gur klecam ora jawab apa-apa. Mulakno nganti botak iki. Sunen iki sing wedok.